ngariti tukulan pari utawa singgang ki lur. Nah, singgangnya apik-apik. Dadi maneman lah diriti nggo pakan sapi. Singgang ini ki lo malah marki. Sapi juga seneng karo singgang ini ki. Singgangnya isi ijo-ijo ki. Kayak lemu-lemu. Maneman radi arit. Iki mau ki sirarep mangkat arit karo neng ladang, tapi ndelok singgang kok apik-apik dadi mingkol ning arit singgang itu. Singgang wah apik-apik. Ya, dawa-dawa nih. Cepat sekarung ke ora suwi itu sekarung. Buat nang wabot sekarung kian singgang ki. Ya dan sayem untuk sekarung balik engko wareg sapine mangan sekarung ki. Singgang ki mau marki kok malahan cepet kan sekarung untuk anu meneh tuh karung meneh balik lah.